persiapan bosku katene budal kerja wong lanang kok butuh kerja lah. Apa arek itu? Pinter rek, kowe bodoh. Bisa no bensin. Waktu kono bensin eceran ada emang dek. Iya, wis selak kanggo selak nyambut gawe ngono kok. Oh ngisi bensin nek. Pertamini. Kena bensine yo gak mlaku. Iya ta. Ya padha karo wong lek ora mangan yo ora urip dek. Uline ku. Yo waduh. Kita sabar. Oh iya. Marono dongakno entuk rezeki dek yo, tak nyambut gawe dek golek pangupahe urip ya. Bendino tiap saat mesti tak dongakno tak. Aduh. Kayak uli cek lunyu adek. Cek melayune banter. Cukup. Aja akeh. Oh. Tapuk golek akeh. Wah, tapuk yoli yo banter mayune. Banter. Cek dilapis iki. Coronge ku. Ojo pun coronge. Oh iya, corong istimewa iki kainanku. Gak dewe. Lupan utah yo kok. Rapetane. Sing sabar, Dik. Ya, wong kendaraane wis koyo tank. Seng gemrengseng ngene iki, Dik. Sing penting iso digawe nyambut gawe, iso digawe mlaku ya. Oh, jokeng ngono. Wis rapetono iki. Wis ngono ae tak nyambut gawe aku. Dongakno ya entuk rezeki akeh ya. Ya. Siap. Tak golek. Ngene terus. Tak golek pangupa urip ya. Wis ya, Dik. Ya, Tak budal but gawe. Bakno rezeki akeh ya. wis oyi tok, wis bismillah. Bismillah. Assalamualaikum.